Damput, langgar iki main. Karepmu piye iki? Lah piye to Mas, Mas iki mek kantunan tok kok. Masuk ngono cung iki mono langgar mege main remi ngono piye? Sapa sing ngajari? Wong iku ora tau nom mencotot langsung tuwek. Dikandani wong tuwek kok brengkel. Njaluk ditutukake to, iki lho akekku gedhe iki lho, iki nutuk langsung menyu ndase. Pak, nek sampeyan lapo no kene? Ele nyeneni bocah iki lho, langgar iki main iki. Lah iku mang sing ngongkon to aku. Oh walah, aku nyeneni arek-arek malah anakku dhewe sing ngongkon. Lah piye to, Pak? Wong sing nguasai daerah kene ya anakmu dhewe kok. Alah, cung iki mang awakmu tuh sing nguasai. Ya wis tak tinggal sik ya, Cung ya. Ya, oke, Pak. Tenang, Cung, ngono aku. Siap, Komandan. Walah lele tak sekolahno, tak pondokno ben pinter. Berarti awakmu iki nurun nakalku mbiyen ya. Lah, tau nakal to. Sampai nok kene le. Ya iya to, mang sampean tak sawang kok kaya nglamun. Wediku kesambet, Pak. Lungguh-lungguh kene lho lele tak critani awakmu. Bapak biyen tau nakal le. Lah kok nurun awakmu saiki? Ya iya, Pak, mesti nurun sampean, masuk nurun men. Aduh. Seto Pak, aku dadi penguasa nok kene ya ono manfaate. Manfaate apa to lele? Siji, resik-resik kuburan. Loro, resik-resik masjid. Sing ketelu, Pak, dek wingi kuwi adem zakat sapa sing obrak-obrane gak anakmu iki. Nek ora tau obrak-obrak arang arah budal. Ngono to le. Pinter ternyata awakmu. Ya wis lanjutkan nek ngono. Pinter to anakmu. Duwe, Pak. Pinteranmu lele, nyonya lagi ngopi. Ya kurang, Pak. Kurang piro le? Iki gek ngopi tok, gurung jajane, gurung wifi-ne. Gurung nek gendakanku nek teko. Ya blanjakno. Ngambah maneh. Lho iya, pedaku to no bengkel. Duwe ya kurang to. Wis nggo pedae bapak wae, pedae bapak wis pantes digawe gadis. Ya wis Pak, tak budal saya. Yo, hati-hati. Ya. Bocah kok ora salim ra opo. Oh iya Pak, arep saling Pak. Gitarmu. Pakemu. Bocah edan. Ndi iki konane? Duh, gak cocok iki. Loh, iki koyo gak cocok. Sing kono mang lho. Gak cocok pisan. Masuk iki. Kok elek? Saya tak jajale. Loh, kok kenek? Berarti iki beda pake. Jare wis pantes sepeda rupane kaya ngene kok. Ya wis lah timbangane gak ono. Berangkat. Nanti, Cung. Ngopi le? Ngopi nanti. Nang kono. Ya wis, ndang ngopi, Cung. Hati-hati. Ya wis rek, tadi sik. Tasik. Hati-hati nang dalan. Ya. Nanti bocah iki pamit ngopi kok ora balik-balik. Semula aku, Pak. Nyokuntake. Ngomongnya pedah apik, jebule pedah elek. Lah saiki pedae nanti. Tinggal pedah mogok elek sisan. Aku ngene iki ras goceng cewek, isin perkara pedah elek. Alah lele peda loro siji nok bengkel, siji mau tinggal. Ya wis, Pak, tak mulih ngantuk. Lho le saling melali. Moh aku mau salim, aku wis kadung loro ati. Mbok karep-karepmu.
Nyolek pede anakmu kari. Lho, kowe iso karo awakmu, Dik. Piye ceritane iku, Mang? Aku mang mari nyuluh kodhok, Dik. Lah piye pede anakmu diwalik yo. Lho, iya ta? Bocah ndablek iki pancen. Ya wis Lek, aku tak balik sik. Ya wis Dik ya. Suwun tok yo penak Lek, radio pau-pai. Yo pae yo pantes titik.